Dina KW bersama Ria Nada Music. Beben video shooting, terima kasih. Wong kong ini kok dibanding-banding de. Digoyang sama bersama Rian ada kita bergembira. Jelas bedo yang dibandingi ora-ora sinta karepi. Ora iso yen no kowe-kowe jujur saenane. Sapa wengi sing ra loro ati wis kancani tekan semi.
wong kang ini kaki Yeah.